Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Salam Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Rahayu, rahayu, rahayu. Ya, pada malam hari ini yang penuh dengan kebahagiaan ini, pertama-tama yang saya hormati Kanjeng Ibu Ida Sekar Kinasih. Yang saya hormati Bapak PJ Lurah ya Seloliman, Bapak Sucipto. Yang saya hormati Bapak Sono selaku sesepuh Kidung dan Macapat. Yang saya hormati Bapak Sugeng Hadi Pitoyo sebagai dosen Bahasa Jawa UNESA. Kepada yang terhormat Bapak Mukadi, perwakilan Kepala Dusun ya, dan kepada seluruh sesepuh, bini sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, dan tokoh-tokoh budaya, serta rekan-rekan semua yang hadir di Paseban Sekar Kinasih. Puji syukur kepada Tuhan Yang Maha Kuasa atas segala kemurahannya, kita bisa hadir dalam acara rutinan Selasa malam Rabu Pahing yang kedua ini. Sebagai pembawa acara, saya akan membacakan susunan acara pada malam hari ini. Yang pertama adalah pembukaan, yang kedua adalah jamasan pusaka, kemudian sastra. Jadi acara yang kedua ini adalah ujuk doa Jawa ya, dan jamasan pusaka termasuk sastra Pinudati serta matrak dua sastra Jendra Ayuningrat Pangruwating Diyu yang nanti akan kemudian dilaksanakan langsung oleh Kanjeng Ibu Ida Sekar Kinasih. Sedangkan acara selanjutnya yaitu prosesi pembukaan tali sambung rasa bagi sedulur-dulur yang mau bergabung meditasi hening sambung rasa. Sedangkan yang lainnya nanti juga diharapkan atau dimohon ikut hening juga. Kemudian dilanjutkan acara sambutan-sambutan, kemudian acara Kidung dan Macapat, kemudian penutup atau doa, serta yang terakhir acara pemotongan tumpeng makan-makan bersama, dan dilanjutkan acara ramah tamah sampai waktu yang tidak terbatas. Untuk acara pertama yaitu pembukaan pada kesempatan malam hari ini, semoga tidak ada halangan, kita buka dengan bacaan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Acara yang kedua yaitu ujuk doa Jawa, jamasan pusaka untuk menjamas air, tumpeng, serta sesaji lainnya yang akan dimulai dengan Raja Kolocokro, Hono Coroko, wolak-waliknya, serta sastro Pinudati. Selanjutnya dilanjutkan dengan rangkaian matrak dua dari sastra Jendra Ayuningrat Pangruwating Diyu yang merupakan rangkaian ini untuk jamasan pusaka yang akan dilaksanakan langsung oleh Kanjeng Ibu Ida Sekar Kinasih selaku pemangku Paseban Sekar Kinasih. Kepada Kanjeng Ibu saya persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, Swastiastu, salam kebajikan. Rahayu, rahayu, rahayu. Niki mangke langsung acara jamasan riyin nggih bersalipun mboten terlalu nggih. Terus kula mulai kali ujuk doa secara singkat mawon. Dilanjutkan dengan
rangkaian Raja Kalacakra dan Sastro Bimodati, kemudian Jamasan Pusaka. Wilahing sekaring bawana langgeng, niat ingsun ngobong menyang, niat ingsun suguh tumpeng minangka kangge sarana sambung rasa dhumateng Gusti kang akarya jagat, kangge sarana sambung rasa dhumateng jagat ageng, kangge sarana sambung rasa dhumateng para leluhur kita sendiri dari awal hingga akhir, kangge sarana sambung rasa dhumateng para leluhur Nuswantara, kangge sarana sambung rasa dhumateng para pendiri bangsa lan para pahlawan nasional, kangge sarana sambung rasa dhumateng para guru kita baik yang masih hidup maupun yang sudah meninggal, kanthi kumupus kelukipun ingkang pethak lan kanthi gondhonipun ingkang arum sageta handadosaken perantara menapa ingkang dados panyuwunipun sedaya sedherek kula ingkang rawuh wonten ing Paseban Sekar Kinasih dalu menika sageta maujud lan kasembadan. Monggo ditahan nafas beberapa detik, 3 detik, kemudian diucapkan bareng-bareng kasembatan. Tarik nafas dalam-dalam, dipikirkan apa yang diniatkan atau apa yang menjadi hajatnya masing-masing. Monggo 1, 2, 3. Kasembatan. Kasembatan. Prayoganiro Hana Caraka Data Sawara Padha Jayana monggo padha Ngata Bagama Nyaya Jodapa Lawa Satada Karacanaha, Ngata Bagama Nyaya Jodapa Lawa Satada Karacanaha, Ngata Bagama Nyaya Jodapa Lawa Satada Karacanaha. Ya Maraja Ajaramaya, ya Marani Niramaya, ya Midura Radumiya, ya Midusa Sadumiya, ya Dayuda Dayudaya, ya Silapa Palasiya, ya Silyasa Palasiya, ya Sihama Palasiya. Kala mangsa samangloka kaya ramu murayaka, kanipusa sapunika kanipaya punika. Prayoganiro. Yo hang siu si hang yo nang siu si nang yo jang siu si jang yo rang siu si rang yo kang siu si kang yo dang siu si dang yo tang siu si tang yo sang siu si sang yo wang siu si wang yo lang siu si lang yo pang siu si pang yo dang siu si dang yo jang siu si jang yo yang siu si yang yo nyang siu si nyang yo mang siu si mang yo gang siu si gang yo bang siu si bang yo tang siu si tang yo ngang siu si ngang yo ngang siu si ngang
yo dang siu si dang yo bang siu si bang yo gang siu si bang si gang yo mang siu si mang yo nyang siu si nyang yo yang siu si yang yo jang siu si jang yo dang siu si dang yo bang siu si bang yo lang siu si lang yo wang siu si wang yo sang siu si sang yo dang siu yo tang siu si tang yo dang siu si dang yo kang siu si kang yo rang siu si rang yo jang siu si jang yo nang siu si nang yo hang siu si hang prayogan selamat kasembatan kasembatan Untuk acara selanjutnya yaitu Santi Puji yang akan disampaikan. Jadi
Selanjutnya yaitu pembukaan tali sambung rasa. Bagi sedulur-dulur yang mau bergabung meditasi hening sambung rasa ya, sedangkan kita semuanya dimohonkan untuk hening dalam pembukaan tali sambung rasa ini. Kepada Kanjeng Ibu Ida kami persilakan. Nyuwun tulung lampu dimatikan. Kang Fatah sakit nyuwun tulung. Saklar di belakang pintu. Belakang kanan. Meditasi hening sambung rasa adalah tata cara yang ada di Paseban. Bagi panjenengan sedaya ingkang mau ikut bergabung tata cara heningnya, monggo. Ini nama sudah tertulis di sini, sudah saya baca semua. Tapi yang tidak mau ikut juga tidak apa-apa. Tapi sekarang kita hening bersama bareng-bareng, ya. Terus duduk senyamannya, tangan monggo diletakkan di atas dengkul masing-masing senyamannya. Nah, nanti beberapa menit ke depan saja sambil kita mengheningkan cipta sebelum rangkaian acara berikutnya. Bisa dirasakan dari ujung-ujung tangan atau ujung kaki, atau mungkin dari gundunan bisa dirasakan adanya aliran energi alam yang masuk dari sini. Oke, monggo saya mulai. Nyimak nafas ya, nafas selembut-lembutnya sealami mungkin. Monggo sambung rasa datang Gusti. Monggo sambung rasa datang para leluhur kita sendiri dari awal hingga akhir. Monggo sambung rasa dumateng para leluhur ingkang lenggah wonten ing sekitar kita saat ini lan wonten ing tlatah Gunung Penanggungan sedaya. Monggo sambung rasa dumateng para leluhur Nusantara dan para pahlawan bangsa kita. Monggo sambung rasa dumateng para guru-guru kita, baik yang masih hidup maupun yang sudah wafat. Nyimak nafas, keluar masuknya nafas monggo disadari. Beberapa menit ke depan kita hening bersama sambil dirasakan adanya energi yang masuk. Silahkan. Selesai. Tangan digosok-gosokkan keduanya sampai terasa hangat atau agak panas. Kemudian diusapkan ke wajah dan seluruh tubuh 3 kali ya. Acara selanjutnya yaitu sambutan-sambutan karena Bapak Lurah dan Bapak Polo berhalangan hadir, yaitu sambutan yang pertama yaitu sambutan oleh Kanjeng Ibu Ida Sekar Kinasih. Kepada Kanjeng Ibu saya persilakan. Ya, mohon salam ya, mboten usah salam malih. Kaping sepindah kula aturaken salam hormat kula dumateng Bapak Sono, monggo sesepuh saking Mojopat lan Kidungan menika. Kemudian Bapak Sugeng ingkang sampun royo-royo rawuh saking Indonesia nggih, lan sedaya pinisepuh saha sederek-sederek sedaya ingkang boten saged kula sebat setunggal-setunggal. Matur nuwun sanget kawigatosipun sampun kersa rawuh wonten ing Paseban Sekar Kinasih dalu menika. Wonten acara malam Rebo Paingan ingkang kaping kalih. Mugi-mugi mangke salajengipun acara menika saged dados sosonan nggih, kagem saged dados sarana silaturahmi
kagem sedaya ingkang kersa lamun wonten mriki lan mugi wonten manfaat ingkang sae kangge sedaya kita. Mungkin saya akan menjelaskan sedikit mawon nggih tentang meditasi yang barusan kita laksanakan tadi, yaitu meditasi hening sambung rasa. Nah, meditasi hening sambung rasa menika meditasi spiritual yang bertujuan untuk kita nyambung datang para leluhur lan alam semesta. Jadi tadi yang sudah ada prosesi pembukaan tali sambung rasa secara metafisik dengan penyaluran energi murni alam. Untuk tata cara selanjutnya nanti bisa di-share ke grup atau di luar acara ini. Biar tidak terlalu malam, selain terima kasih juga saya menyampaikan permohonan maaf apabila dalam penyambutan dalu menika tasik kathah kekirangan di sana sini. Nggih menika kemampuan Paseban dalam menyambut panjenengan sedaya. Nggih, matur nuwun. Monggo dipun lanjutaken masih ke acaranipun. Rahayu, rahayu, rahayu. Acara selanjutnya yaitu Santi Puji yang akan dibawakan oleh Bopo Ardi. Kepada Bopo Ardi kami persilakan. Kepareng ngaturaken uluk salam pamuji rahayu, rahayu, rahayu sagung dumati. Rahayu sagung dumati. Saderengipun kula ngaturaken sekar kidung Santi Puji kasuwun dumateng sedaya ingkang rawuh. Monggo ngenehaken swasana sawatawis nyuwun dumateng Gusti ingkang murbeng dumati. Amrih kasembatan menapa ingkang dados panjangka kula lan panjenengan sedaya sarta dipun paringi karahayon kawilujengan kanugrahan ingkang linangkung. Kidung Santi Puji badhe kasekaraken Kyo manunggal nereng putih hamayu hayu ning sagung dumati samya hangayati sujud srana mahas henga sepi meminta sing yuang manon Santi Santi sesantiastuti Santi kunjo Gusti Pangran Moho Suci Lenuhurna asma nipun langgeng ing lami
hayom mugi anggung tinepena ing bendung pangayun-ayuning kasih rumantahno sikang agung runging katentreman yakti kabegjan ingkang sejatos Maha mulya bangun sententrame kalbu tu ing sagung budi suci midhangetno atur sujud panyuwun kawula tasih muhung anggung ayem ayom dan sekar kidung santi puji kanthi pelok peti asih sampun kasekaraken Busana rahayu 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 sagung dumadi Rahayu sagung dumadi. Untuk acara selanjutnya yaitu sambutan dari Bopo Sono sekaligus dilanjutkan kidungan dan macapat. Kepada Bopo Sono kami haturkan. Sambutan barang. Iya, matur nuwun rahayu. Rahayu. Iki langsung mawon pocopatan kilir dumatos. Monggo sinten ingkang badhe nyikarumiyin? Pitangsa monggo. Asmoro dulu kakrak bulan Sing mojane. Apa? Iki mau lho. Ojo turu sore kaki ono demo nganglang jagat nyangking pokor kencanane isine donga tetua sanang klawan pangan yaiku bagian nipun wong mek
sabarana rimo ana tulis yang widi wong bae sabarana rimo kinandar tawa umure kinacek dening sesama agung pangaribawa yen kong sila rapune iku gampang gone golek matur nuwun. Matur nuwun rahayu sagung dumadi. Kepangaken nami kula Tuin Raharjo saking paguyuban Tirta Kauripan Gempol Pasuruan. Kula badhe nyekar kambu. Pitutur bener iku sayektine apantes niru nadyan metu saking wong sutra papeki lamun becik ngone wuru iku pantes sira anggo ana pacopanipun Pocapan ana pocapanipun adiguna adigang adigung pan adigang kitang adigung pan hesti adiguna ula iku telu pisan mati sampya. Matur nuwun rahayu sagung dumadi. rahayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Rahayu, rahayu, rahayu sagung dumadi. Rahayu sagung dumadi. Kula Busita saking bangsal paguyuban Salaka Gading Mojosari. Kula badhe nyekar megadruh. Sikro miler sang kedesi nangka pacul kawan dosa keni engar samiwah ing pungkon
wong ngabdi bro ing pelantaran katon. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu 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 sagung dumadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu sagung dumadi. Nami kula hati, kula niki muridé Mbah Giman saking Saloko Gading Mojosari. Bunda nyuwun duka menika kula damel dharang kula paringi judul Weton Pahing. Kranten kula menika nggih kelahiran Rebo Pahing. Dipun wastani mak kula ngaten. Beberapa mriki tahu Rebo Pahing kok. Ono wara iku pahing saben amapan tansah diina marang sak padha padane merga kakang kleru katutan sifat daru geni cari lagu pangucap nanging dudu iku niat bener ning limo ngucap ditatap tumindak miwah wedi iku nggawa wibawa kang jinangkung cakra tantuk langit leluhur suci kang sami prapta hanguji ing salirane welas ase satu lambaran tekad kang pinuji ngimbangi ing bebrayan warna kang mituhu kok katon ing sasmita rupa bejo apa pajuban ing Gusti tansah eling yuang Nun Rahayu sagung dumadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cara kata ingkang jolo lain ingkang syarat kata. Dipundhut lho Pak. Nggih, matur semanten. Assalamualaikum.
Kula badhe aturaken sekarang pupuh pangku palak-palak. Nggih, mangane. Nek sareket boleh wonten bakat. Singgah singgah Sabtu niku napa? Nggih, kula tanggotaken. pansuminggah Niku napa? durga sumingkir Elake. Apa Pak? Astokan sing sarakatan. asirah Sami asto. sing asuku Sami asto tapi mboten kalih. singotan kasatmata Pisanan persis. sing tangga sing aulu sing abau Sahadat Jawi. kabeh padha sumingkira Bareng tak tulis. ing telange cara Bareng dadi anu yang keroncong, nyanyi keroncong. aja anggota langencana Ini Sahadat Jawi. apa ingsun yasun jati urip Kata dengan Nggih. wah. lumatiku saka Tulis doa. nang singgasana ing tawang tuang prajamu Singgang. sinebut pura kancana Beteng. bebetenge raja wasi lun kali foto yang saya kalau terakan rahayu sagung dumadi Singang sono. Singang, bukan singgah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu sagung dumadi. Rahayu sagung dumadi. Nami kula Suliarning saking paguyuban Saloko Gading. Muridipun Bobo Kiman. Kula badhe nyekar Mas Kumambang. Nadyan Awak itu minta. Papyo Itu minta semua. Satulurnya sana kalamun bade nora pantas yenten nuto apan koyo mangun mangkono matekan iki sanadyan tuwa yen duwe Kecetek aku tuh. bade miwatindak tanpa yoga nggih nuwun rahayu sagung dumadi. Rahayu sagung dumadi. Gue nembang nih, monggo. Kesempatan. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Rahayu sagung dumadi. Kula badhe aturaken kartono saking Serabu Langkah. Banter.
Bener luput ala becik lawan bejo cilaka mapan saking ing badan kedap Ipun sami bener luput ala becik lawan bejo cilaka mapan saking ing badan priyangga dudu saking wong liya pramila ten ngati ati sakeh dirgama singgah ana eling mapan ana sasikuta long prakara nanging gedhe pribadi ati kilira ingkang telung prakara aja kanggo gongsi reki kalawan aja macat kepati-pati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu saking dumadi. Sukun dalu kula nopon muridipun Basono. Menangi zaman edan ewuh kaya ing pambuti melu ngedan nuratan yen melu anglakoni buya ke cuman milik kaliran wakasan nipun dilalah kersoala bejo bekca nikan lali luwe bejo kan eling lawan was foto budayu tangkar gresik no loro-loro. Kok kasupen ya kalau sinam bersih. No, yuk. Srananan srana sumeleng triya nadya ngrasuk alam pati. Iya.
ngungkuraken kahanan dunya supadya tan ngaling-lingi tulus sing amarsuti kalis inil sambi kala dinuntun panros Wacane gak ketok. tulusing amarsuti kalising sambi kala dinuntun panrasa jati nunggal setya amicit alamir wana nun rahayu Rahayu Sagung Jeneng gak? Kok buruno naik? Coba Bapak mboten ngadap lho, ngadap kene sini. Oh, nek diatur iki minggat apa? Apalah muta. Mboten nutup ngoten. Ya muta apa itu? Sugeng dalu. Rahayu. Sekar gambuh ping catur kang cinatur olah kang kalantur tanpa tutur katulo ketali luar so katutuh kapatuh pan dadi awon aja nganti kabanjur sabarang polah kang ora jujur yen kabanjur sayekti kucur tan becik ngupaya iku pitutur kang sayektos sampun matur nuwun monggo wonten ngandhap salone digeser mriku napa kersane teng ngandhap tiangnya. Mas Rusdi wonten Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Rahayu sagung dumadi. Bang kinanti panglikur buyung. Upamane wong lumaku mergo gawat den liwati lamun kurang ing pangarah sayekti karendhet ing mriki apa esi kasandung padas bapak bundas andemahi
Nuwun. Rahayu sahabat mati. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, nyadap. Rahayu, rahayu, rahayu sakuntum mati. Rahayu sakuntum mati. Roh anu janen. Jroning Quran nggone rasa yekti nanging toh pilih ingkang kuning. Kejaba lawan tuduhe Nora kena den awur ing sateman Nora pinangge mundak kata lanjukan temasasar susukur yen sira ayun waskito sampurnaning padan puniki sira angge guru dun rahayu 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 sakum dumati. Ayo cerita saja. Bagus kata selian itu ribuan. Rahayu, rahayu, rahayu sakum tumati. Ono kitum rumaksa ngilmu iku kelakoni kanthi laku lekas lawang kas tegese nyantosani jroning suka kudu eling lan waspada. Rahayu rahayu rahayu. Pak, bete wonten. Apa wonten di malih teng lebet. Untung Yawi mbon wonten diare lebetan malih.
Balen ora mau balen. Baru pun danten mangga. Ini kita kemana budak? Nggak ada nih budak. Si jam 09.00 ya. Monggo di baleni malih sinten sing ngersakaken nembang malih. Ditambah. Lagi saputeran malih. Boko gimana? Sembarang pokoknya beda kali sing wau. Nggih, kula semanten. Kula badhe ngaturaken pupuh sina mendhet saking Serat Wedotama. Nula talaku tomo tumrape wong tanah Jawi wong agung ngesi kondo panembahan Senopati Kepatiamar Suti Sudanan Walan nafsu pinapsu tapa brata tanapi ing siang ratri amamangun karya natyas ing somo samang sami pasah muan kalaning memangun matomar tani sinambi ing saben mangsa kala kalaningan sepi lawana teki gayong ngane kayun yun ningeng kias sanityasa pinre ate ungkap pangga cegah dahar lawan nendro Rahayu
Sagung Dumadi. Rahayu Sagung Dumadi. Ini tanggapan Pak. Suaranya kok rodok gedeg. Kan rokok patuk. Lawan kadang dulu. Ya Mas. Rapi. Mahaten ya. Sama tentu itu untuk itu. Masih tani Muda tak telanjang. Muda. Jagat muda. Pak Iis nih. Amaksa angrumpaka basa kakang lantur tutur kang katula-tula tinaten rinuruh kalawan lirik mripadang esas mito nggih nuwun rahayu Sagung Dumadi. Lajengaken badhe nikar sinom metik saking serat Wedotama Odo ingkang gangsal welas. Pundang kang tan merlo'no monggo ugere nyawurip uripe tantri prakara wirya arta triwinasis kalamun kongsi sepi saka wilangan telu telas-tilasing janmo haji kodong jatiyaking temah popo papariman ngulan toro matur rahayu Sagung Dumadi. Rahayu Sagung. Kacal foto lu pokoknya. Ya langsung. Melu-melu nyinama. Kambeke kang wasutama tangendak gunaning janmi. Iya. Kami guna ing aguna sasolae kudu bakti pintere den alingi bodho neti nokok ngayun pamriyet den inawa aja nangarani bangkit sukalila den ina sapadha padha
ingsun uga tan mangkono bali lukang sun ali iya kapisan sun dekek ngarso isin menek den arani balilu ing sujan nanging batining sun cubluk parandene jroning tias lumaku ing aran wasis tanpa ngrasa prandene sugih carita terus ora Dereng mulai kuwi. Ingkang kaping kalih kula nembang pinanti endiosaken Eyang Adisoko ali kula masjid. Ini pun dipun-aliraken saking garwanipun sang ibu. Amowa caya sumunu sarta wis kapanggih resik tanpa bimbing miwak ora kang sarta ibu reki kirang iki Pulau Wajo kami tinggi sejarah tanah Jawa. Amawa kaya sumuno sarta wis kapanggih resik tanpa bimbing miwak ora kang sarta ibune reki tan mantra yen mentas babar pan lajeng rencang tarincing cabang bayi tatan ayon nesep ring ibune reki pirang inyo tatan arso pan amung nesep triji sinungan asmo sengkolo nglestarekaken ing uni pintu dinten kemawon kawula jarwani bilih sang Eyang Adisoko dipun kabaraken saking garwane sang ibu tanpa dirasa ngerti-ngerti siponan gabang bayi sampun ngijil kan ing riku boten nyuwun tetek Eyang Adisoko cekap nyuwun dipun sesep nyusoni ngaten bapak TTI motor dipun TTI Eyang Adisoko nyecep jempolipun menawi kita inget-inget oh nek niku lak ya kok ya critane Kanjeng Nabi Muhammad itu kemawon kawulan Kang ngatos kawula niku wonten kali 12 foto mekaten monggo Pak Lurah foto Adisoko Kakang kula Nabi Muhammad sing kaya Adisoko lamun sira Bupati sejati
Amilia tuntunan kang nyata sing becik lan pituture angger-angger lan kawruh tumungkul ing Rama sejati Mandap juga. dawuh kanthi nerima negara ing tiasipun jejere satriya utama tansah anggelar tresna welas lan asih angestri wingsasoma ribet angel ing jaman puniki kapan telah pantes ginurunan kathah ngelmu ginelarke tan bener ulang wuruh ninggal laku budi pagarti budaya luhur uga karya nepsunipun datan mulat ing sarira ninggalake dawuh Sang Maha Suci Gusti nyuwun pangapura matur nuwun kalipata rahayu sagung dumadi Rahayu. Badhe kula lajengaken Kayak ngono aku ya. Kayak ngono aku mah. Ya. Anak yatim. Bocor itu kayak ngono. Tem piatu. Nangis. Nangis sedih. Nangis sapa aku menangis. Nangis sapa? Tentas di siang ratri. Matur nuwun. sekali nanti padha kulang ngen kapu ing sasmita ambre anti Ojo pijar manyan nedra pesunan sariraniro Ojo kulang yang kampung ing sasmita ambre lanti Ojo pijar mangan nedra ing kapaliran ten kesti pasunan
saliraniro Sultan dahalan kulen sampun juga foto kemauan Warane Tulung eden kesti ojo ake kawasan yen durung pantes rewanyo rawang sapo capaku kang pantes ngajak Ono pantes bukti Rinu ono satengah mitoro sayekti ana dalange Gustian kang amurbo sakunju mati manungso mung satermo manut dalang Natyan wenang mundidaya renyuwana kang dadi kayuwane iki natepi wajib ira kawruhana sejatine urip pira aning alam donya bebasan mung mampir ngombe umpama manuk mabur lunga saking urungan neki aneng ngendi paranyo abdam sarak yo sampun pepak sekakaing para nabi dadya sarira tunggal tansah rineksa dening yang widi sakarsane rineksa dening yang rineksa ing jalma kabeh tansah rineksa dening yang